Pak operator niki radi mambu gosong-gosong aman nggih. Nggih. Kawit wau nggih. Nggih, sekedap santai-santai. Niki sound system niki. Sebelah kiri ngapunten, non sewu niki rada ada yang konslet niki ngapunten. Sebelah kiri kula niki ngajeng panggung nggih. Nggih, pantesan kawit tau rada mambu bakaran sosis ya Bu ya. Heeh. Cara kula bakaran sosis kono, ternyata mriki nggih. Matur nuwun Mas operator, monggo kalih saged dipun cek rumiyin. Nggih, lah niku Mas wis nang ngandhape panggung kerundukan ngono kuwi ya. Ah lha niku kerembut-kerembut Mas wis nang jero iki. Ya. Nggih. Operator sound sistemnya dari apa ini namanya? Audionya? Mitra Jaya niki nggih pun biasa tanggene Jami Expo niki. Masya Allah matur nuwun sangat. Tak sawer nggih tumbas rokok niki monggo-monggo Bu Syarifah saged paringaken menika nggih tumbas wedang mawon. Nggih saleh. Oh nggih. Namung sekedhik nggih tumbas kopi mawon nggih Mas nggih. Saleh hadra wis. Jeriku maneh-maneh ngono kuwi jere. Didelok sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada akhinal kiram Bapak Dr. Andes Heru Wibowo ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan selaku Ketua DKM Masjid Jami Jatisari, ingkang kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Wabil akhos kepada akhinal kiram Bapak Kiai Haji Rubai selaku Ketua DM ingkang tansah kawula ta'dhimi ugi kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada Bapak Kiai Siswanto saha dumateng Bapak Kiai Budi Santoso. Wabil akhos dumateng Bapak Kiai Mas Ruhan selaku pembina Masjid Jami Jatisari ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing Kelurahan Jatisari yang tidak bisa kami sebut asma karimnya, tidak mengurangi rasa takdim kami ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah Kelurahan Jatisari, Ibu PLT Lurah Ibu Rustini ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada seluruh keluarga besar kepemerintahan Kecamatan Mijen ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Syarifah Fatin dan seluruh keluarga besar Panitia Masjid Jami Jatisari. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Jamiah Masjid Jami Jatisari ingkang semangat kontribusinya begitu luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia
Jamiah Masjid Jami Jatisari tansah dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Jamiah Ummahat Jami Jatisari panjenenganipun Ibu Hajah Mariana Sofa ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah wonten Jatisari Mijen ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng muslimat fatayat keluarga besar Aisyah ugi lan sedaya organisasi keislaman wonten ing Kecamatan Mijen ingkang kula banggaaken. Wabil akhos kepada Jamiah Maulid Simtuturor, rencang-rencang keamanan baik dari Banser, Garpak, Gada Fatayat lan sedaya kepanitiaan ingkang kula hormati. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur saking garwanipun Syekh Puji ingkang hadir langsung, saking Alfat, saking sedaya para donatur agnia, mudah-mudahan para agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Bapak Ibu sedaya para tamu undangan yang masih berdiri ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang gliasa, sing padha ahli ibadah, sing sami duduk lemprakan, mudah-mudahan sedaya keduman kerahmatan, kebagian kaberkahan, kebagian pitulungan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene sesungguhnya menungso niki adalah tempatnya berkeluh kesah. Menungso niki pancen sipate dasare ngeluh. Menungso niki pancen sipate ngersula. Diparingi udan ngersula, diparingi panas nggih ngersula. Giliran diparingi udan kalih panas lek ngarani jare udan kethek. Biasane dalu wayah lebar asar Jawa niki kok terang, mesti panitia Jamik Jatisari nggo rasan-rasan karo masyarakat Mijen. Wah, panitia Jamik Jatisari ki jan jos mantep banget. Biasane nek dalu udan kok niki terang. Jajal ki panitiane nganggo dukun pawang ngendi iki? Umpamane dalu niki kok diparingi Jawa, mesti ya masyarakat ngerasani ya Allah. Panitiane mesake tenan nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki mesti ketua panitiane lali ora nguncalke sempak nyang payon. Menungso niku sipate ngaten, isine ngeluh, isine ngersula, tempate berkeluh kesah. Mula tak pikir-pikir sing rawuh niki wau ngendikane ketua panitia sekitar 2.550 lebar sholat isya secara kacamata nafsu dunia lebih enak kan goreng bakwan nyekel remote karo pijet-pijetan. Lho kok jenengan rawuh wonten mriki karo royo-royo desek-desekan umpek-umpekan duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis. Ora keduman senek yo jajan dhewe sak piturute secara kacamata nafsu kan mending enak tidurane ngomah. Tapi ternyata Jamiah Masjid Jami Jatisari dan lingkungan sekitar Jatisari lan Kecamatan Mijen rawuh wonten mriki karena kita sadar manusia datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, berarti kondur tengarsane Gusti Allah pun harus dalam keadaan selamat baik-baik mawon.
Soale napa kenapa Jami Jatisari ngawontenaken Jami Expo ingkang kaping 9 niki karena Jamiah Masjid Jami Jatisari niku ngertos zaman sakniki wong sing banyak dosanya sama orang yang banyak pahalanya melaku bareng ki ketok podo bae. Halo? Halo? Kula ulangi maning sepisan malih niki yo Sartina. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Bukti nyata, sing salat 5 wektu jilbaban, sing ora salat ya saiki jilbaban. Sing seneng maca Quran jilbaban, sing belas ora maca Quran ya jilbaban. Ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Istri solihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan keproki ngeproki sapa? Ngisor wit nangka ibu-ibu dombatin ngene. Ya Allah mumpuni. Berarti aku ki wong wedok sae-sae nganggo jilbab kok dipodhokke karo wong wedok sing gatelen. Berarti jilbab saya sia-sia dong. Ora Yusartina. Kita yang hari ini nutup aurat, belajar jilbaban sing bener, kemudian kok ada orang yang ahli berdosa juga sama-sama jilbaban, ora sacilik ngati. Jur jangan sampai jilbabe langsung diuculi. Soalnya ibaratnya begini, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang gelentang. Terang napa? Terang napa? Cuaca cerah, langit biru, siang hari jenengan naik sepeda motor. Lampu di sepeda motor dipakai siang hari, kan lampunya nggak penting-penting amat. Wong padang-padang yo ngapain ngurupno lampu? Tapi senajan siang hari pakai sepeda motor, lampune nggak penting-penting amat yo. Ora usah mawi lampune diprotoli. Kenapa ora usah mawi diprotoli? Kan senja akan datang. Malam mulai petang, gelap mulai merayap, disitulah tujuan lampu teng sepeda motor bakalan ketok. Ternyata tujuane mengko titi mongsone bengi, lampu niki nggo padang-padang ngoncori dalan. Sami kados hari ini kita urip ning alam dunya. Ganjarane nutup aurat, ganjarane maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjarane makmuraken masjid, ora kena nggo nyalon P3K. Ganjaran sing dikelumpuk-kelumpukaken nggih mboten saged nggih nyalon kepala desa. Tapi walaupun ganjaran ingkang kula jenengan kumpul-kumpulake ora ketok dan ora iso kanggo diijolke bondo dunya ning alam dunya niki, ning ora usah cilik ngati. Senja kehidupan kan akan datang. Nggih niku sing diwastani mati. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun, ngendikane Gusti Allah. Nek wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno, senajan namung sesaat. Nek wis kadung ketekanan pati, ora kena disangka-sangka, ora kena dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan, mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, nggih monggo. Lah kan wis tak walik niki. Sampai-sampai Imam Al-Ghazali niku pernah mengatakan, seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek pengantin anyar ning jero kamar rasane kaya mung sedelo. Soale napa? Pengantin anyar ning jero kamar dangune kaya apa bae dihiasi kesenengan. Mula rasane sedelo. Wong aku wis pernah ngicipi. Mula bisa cerita. Seenak-enaknya malam adalah malam pertama,
Tapi Imam Al-Ghazali juga mengatakan sak susah-susahnya malam juga malam pertama, tapi malam pertama nih mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karu-karuan, ora nono konco, ora nono teman. Nah, disitulah yang jadi teman kita adalah lampu kaya dene nang sepeda motor, ganjarane kula jenengan ingkang hari ini dikumpul-kumpulake. Hari ini maaf, mungkin ngajine kula mun enggak penting. Cah cilik ceramah arep ngomong apa? Ning senajan ceramah iku enggak penting-penting amat, melampaui jenengan temriki setiap langkahnya. Roda berjalan menuju wonten pengawasan iki pun kepetung ganjaran. Senajan ganjaran iki ra ketok, ora kena nggo tuku dongkelan tanah, mboten iso kanggo mbayari kontrakan. Ning ganjarane kula panjenengan sedaya niki adalah bagaikan nggo wong-wong sing cerdas. Halo? Halo? Masih sadar? Yang belakang sana, assalamualaikum. Masya Allah. Yang di petengan sana, halo. Nggih, keduman snack napa mboten? Dora keduman snack. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Sebelum lanjut jujur kemawon tadi saya matur kali panitia, baik panitia bapak-bapak, panitia ibu-ibu. Memang panitia nimbali kula tidak nunggu tahunan. Leres nggih Syarifah? Nggih, cuma berapa bulan niki nimbali kula? Cuma 1 bulan aja nggak ada. Biasanya rata-rata daerah Bojo, daerah pundi-pundi nek nimbali kula niku rata-rata nunggu sampai 3 tahun paling lama. 2 tahun setengah. Niki ternyata Jamik Jatisari nimbali kula tidak ada 1 bulan, tepuk tangan sik kok. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Aslinya Desember itu adalah khusus kangge kula istirahat. Kebetulan ngapunten Mbah Yai, panitia, sedaya para jamaah, saya nikah niku baru usia pernikahan 1 tahun 8 bulan. Alhamdulillah kalau semanten saya pernikahan usia 3 bulan niku sampun dipun paring rezeki anak. Tapi ternyata nembe 4 bulan dikandutan niku bayi wis ora sabar gugupen kepingin metu. Alias nek cara Cilacap nggih kula niku keluron. Sing akhire saya menikah harus kata-kata istirahat. Nah kula niki cita-citane pengin duwe anak jumlahe 12 Pak Kiai. Diamini ngono to. Namanya cita-cita kan harus optimis. 12 niku cita-citane ya meteng kembar kabeh, manak loro, manak loro, manak loro. Niate kula ngono, diamini. Sing akhire suami saya alhamdulillah rencang kakung menika njur ngatur jadwal saya supaya ada waktu di mana 1 bulan untuk istirahat total. Karena dokter niku juga bilang program hamil niku ya kathah istirahat. Tapi nek Mbak Mumpuni kok pecicilan mawon, maka tisuk bali isuk dina-dina ngono ku ya ngapunten, memang ridhone Gusti Allah tapi kan ikhtiar kita kedah istirahat. Lah akhirnya panitia saking Jamik Jatisari mereka tindak wonten Temanggung niku ngerintih. Cobilah saestu kula dipadosaken wekdal. Rasane Mbak Mumpuni saged sowan wonten ing Jatisari sesarengan ngaos kali jamaah Jamik Jatisari amargi kami keluarga besar Jamik Expo menika setiap tahun niku wonten agenda. Udah mulai kita niku setiap tahunnya ada kegiatan nikah massal, ada donor darah sak piturute, sehingga alhamdulillah kami berusaha untuk mendatangkan Mbak Mumpuni. Akhirnya karena memang jadwale niku angsale 2028 asline. Karena Desember niki khusus nggih istirahat, panitia pinter Kiai, langsung sing dipun tembak niku orang dalam. Mara sepuh kula sak bojone kula. Lah nek pun ngendikane mara sepuh, ngendikane guru saya ndak bisa nolak. Sing akhirnya nggih panci tidak ada waktu 1 bulan kula langsung saged santen mriki. Inilah keguyub rukunan Jamik Jatisari, tepuk tangan rumin. Matur nuwun. Baik saking
keluarga besar DKM, dari panitianya, masyarakatnya, plus para donatur dan agnia. Maka kita kesepakatan dulu, kira-kira ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu. Nantang perkara wong Jatisari. Oke, kalau dangu niku tadi saya naik jam 9 lebih 10 menit. Nanti makin mandap jam berapa nanti? Jam piro? Jam 1 bengi. Masya Allah. Berarti ngajine sekawan jam. Berarti wong mijen ki wonge geragas-geragas. Wong ngaji kok 4 jam. Mriki wonten kiai ceramah 4 jam wonten. Wonten. Kiai sinten? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa sya'bana wa ballighna ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna wa sya'bana wa ballighna ramadana. Nabi Isra sebab ana pasulayan, langit karo bumi adu kamenangan. Nanging langit ora wani karo bumi, merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Sareng Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa sya'bana wa ballighna. Langit kalah nuli nyuwun mring pangeran, ben supaya nabi munggah ning ayunan, ben supaya langit bumi ora beda, den ambah Gusti jeng nabi kang midulya irma. Allahumma barik. Sareng-sareng Allahumma barik wa sya'bana ballighna ramadana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini baru pemanasan. Yang di depan salon ngapunten sanget iki karena panitia Jami Expo luar biasa anggen menyiapkan begitu mewah panggungnya. Lampu sokle madepe ngono dadi raiku malah peteng mriki. Ora kesorot cale dadi kudune rada mundur sithik. Yang di depan salon saya nyuwun pangapunten sanget iki karena salone sound system jos banget niki Bu. Dadi sing geter-geter ngapunten ora mung dodone tok, maaf ya. Rada kasar sak kopok-kopoke dadi melu geter kabeh ya Allah. Nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Sale kersane mboten ngantuk nggih Bu nggih. Karo timbangi donga bulane Rajab. Ini ngomong-ngomong grup rebana coklat-coklat yang cocok dan memikat dari mana? Dari Mahabbar Rasul, dari
Mahabbatur Rasul dari Uin Wali Songo dari mriki saja. Tepuk tangan dulu luar biasa. Ternyata lek tanglet gawe lare-lare niki do grogi dari mana dari mriki saja. Ana bosen nemu anyar ki dari mana dari mriki. Mau kemana mau ke mriku. J disawer sik Mbak Ipah monggo. J kangge disawer saling ngiringi pengajian sampai jam pinten Mbak nggih. Oh, Masya Allah sampai jam 1 tenanan. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Lah nggih niki santri niki nggih. Ya santri tapi rada-rada tua nggih. Wis ora apa-apa, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Diajak ngaji rutinan tahunan saking Jami Expo Jami Jatisari niki supados kula jenengan niku pirsa. Ternyata pinter dan cerdas niku adalah dua hal yang berbeda. Selama ini kita anggap pinter karo cerdas ya padha bae lah ngono kuwi. Tapi ternyata pinter itu karena dilatih. Pinter niku karena sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena dituntut oleh keadaan. Cerdas niku kondisional. Wong nek tesi urip kados kula jenengan begini nih, ini nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata niki, aku arep takon karo sing isih urip sebelah kene. Assalamualaikum. Bu, masih ambegan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kalih ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong. Bocah TK iso mikir. Ban bekas karo emas sekarung secara nominal harga niku luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Ketua DKM Jami Jatisari panjenenganipun Bapak Heru Wibowo ingkang pundi piyantunipun? Menika masyaallah ngapunten nggih Kiai nuwun sewu. Niki karena tidak ada pejabat yang rawuh mboten masalah. Niki jenengan harus ikhlas untuk dijadikan bahan ngapunten nggih. Rada saru sajane ikhlas jenengan nggih ngapunten. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi Pak Kiai Heru boten saged berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do padel. Ban bekas karo mas sekarung lebih larang mas sekarung. Tapi Pak Ustadz Heru ndak bisa berenang kecemplung belumbang kolam jero. Dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Ustadz Heru niku luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kui jawabane wong cerdas. Pinter niku karena dilatih, cerdas niku karena keadaan. Anjih, monggo-monggo. Anjih monggo-monggo nderekaken panjenenganipun ning Ulfah. Saking Semarang, alhamdulillah ingkang derek hadir. Ugi saking Ambarawa. Saking Ambarawa, wau sampun memberikan beberapa gift ugi kali sedaya rencang-rencang donatur matur nuwun ingkang kathah. Sampun derek hadir wonten menika majelis. Saya dulu melihat Mbak Ulfa niku sekitar 14-15an tahun yang lalu. Pas kula tes SD kadosipun piyambake nggih tes SD wekdal niku. Kersane insyaallah alhamdulillah saat niki tambah berkah dan tambah semangat karena beliau saat niki alhamdulillah sampun derek mucal bibinau ngaos kali sedaya para santri wonten Pondok Pesantren Ambarawa mriku. Mudah-mudahan kanthi rawuhipun andadosaken berkah kangge sedaya santrinipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur nuwun sangat para donatur Agnia ingkang sampun derek mangayu bagya kali hajat keluarga besar Jami Jatisari. Mugi-mugi dipun tambah rezekine kanthi lancar barokah Allahumma. Lanjut. Tekan apa mau ya? Ban bekas. Pinter niku karena sinau, cerdas niku karena keadaan.
Maka kita hari ini tesi lungguh teng daratan, meriksani ban bekas niku ketok biasa-biasa saja. Malah mboten nonton nilai harganya karena tesi teng daratan. Tapi enggal lawase kula pandastaya mesti bakalan tenggelam. Ning tenggelame tenggene alam barzah. Lah ganjaran sing saweg kula jenengan kumpul-kumpulaken menika adalah berupa ban bekas ingkang sewektu-wektu saged nulungi kula jenengan dadi pelampung wonten ing alam barzah. Mula niki pengajian dalam rangka judule ban bekas. Ora apa-apa. Niki makna filosofi, makna tasawuf. Dadi mangko dugi dalem jenengan ditalati karo wong omah, Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Ora masalah. Sing penting niki kan makna filosofi jenengan dados pirsa sedanten. Maka teng kesempatan hari ini kula badhe menyampaikan pangandikanipun Kanjeng Nabi tenggene hadis arbaatun min kanzil jannah. Ternyata swarga niku punya 4 perbendaharaan. Basa sederhana simpele perbendaharaan niku tabungan. Cara basa Cina tabungan ki celengan. Celengan. Ini panitia-panitia yang dari grup Blackpink niki nggih. Tuh ngrasani kula ya Allah mumpuni jebule ustaz aku mentel banget ya. Nembe kali ini ono pengajian jamaah ngarani jarene punya ini mentel. Untung aku wong ora tersinggungan. Kan ngajene nganti jam 1 ya, Bu ya. Heeh. Jam-jam 1 bengi niku. Masya Allah, ibu-ibu kuat. Masya Allah, yang belakang sanggup. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Arbaatun min kanzil jannah. Yang pertama ikhfa'us shadaqah. Saya ulang. Celengane swarga ngendikane Kanjeng Nabi yang pertama ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sodako. Ibu-ibu bawa buku napa mboten? Kebiasaan. Betul pulpen apa mboten? Ya Allah, ki ngaji ki gawane apa jenengan? HP, ya Allah. Pantesan bahas HP wis kebek storine gambare mumpuni. Wis ora apa-apa lah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Cuma ngapunten ingkang kata, zamane memang zaman HP. Bocah bayi nembe lahir benyekele HP. Mbah-mbah mari ngalas yo sangune HP. Mapan turu tangi turu yo nyekele. Ora nyekel HP yo ketinggalan zaman. Yo muga-muga HP-ne sing manfaat. Bahkan hari ini manfaat HP jenengan terkadang ngaji rutinan ki rada males. Karena justru teng HP niku malah bisa ngaji karo kiai pilihan, karo kiai sinten mawon karim buka YouTube, malah ramami dadak ngamplopi kiai. Nggih to, Bu? Tapi saya harap dengan kecanggihan zaman Anda sekalian jangan sampai menyepelekan ustadz kampung. Ojo nyepelekke karo kiai-kiai dusun. Soalnya nopo terkadang habis pengajian akbar sing rawuh wonten ing pengajian dinten menika kabeh kepengin mriksani mumpuni. Lebar ngaji karo mumpuni njur jenengan banding-bandingke karo Kiai Mulya, Kiai Mulya. Nggih Ustaz Heru ya ora apa-apa. Terus sinten mali mriki kiyaine pakai rubai. Pundi pakai rubai kang pundi piyantunipun om menika. Jenengan njur banding-bandingke antara mumpuni karo Kiai Rubai. Bareng ngono kuwi ngaji karo Ki Rubai jenengan ngrasani. Dan ngaji karo Ki Rubai ngantuk iki panjang sumpah. Suwantene grendang-grendang ora genah. Beda karo mumpuni, nek mumpuni kan dar-der-dor lek ceramah. Lho jenengan kok bandingake kiai panggung karo kiai kampung, itu ndak apple to apple. Lho, justru antara kiai panggung kali kiai kampung derajate lebih mulya kiai kampung. Kenapa? Karena kiai kampung adalah tombak utama teng masyarakat. Dengan amat saya berbangga, kiai panggung saya ngucap bahwa kiai kampung tombak utama teng masyarakat karena kita niki diajari ngaos tanpa rasa pamrih saking kiai kampung. Kita ngerti huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Iso ngerti tertipe wudu mergo kiai kampung. Iso apal maca Al-Qur'an mergo kiai kampung.
iso ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Betul? Mula kiai kampung niku derajatnya lebih mulia ketimbang kiai panggung model mumpuni. Kenapa? Karena kiai kampung itu punya titel asyhadur ruh. Saya ulang, asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Tuhan. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuma satu. Masjidnya tetap ge salat jamaah. Langgare tetap rame dimakmuraken. Anak-anak di kampung di pedesaan tetap ngaji teng TP kita madrasah. Niku tok pamrih kiai. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Jadi kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Boten kepingin terkenal, boten kepingin viral, boten kepingin FYP teng TikTok, boten kepingin diliput YouTube, boten kepingin disiaraken teng TV, boten kepingin derek lomba dai teng Indosiar. Tanglet kali kiai Rubai, boten kepingin numpak mobil Pajero, anuran duwe. Loh niki dudu ngece. Justru kiai-kiai kampung hidup dengan kesederhanaannya, menghindari hingar-bingarnya dunia, menghindari rayuan tambang. Tambang apa kurang ngerti? Wong aku ora kebagian ya ora ngerti aku. Boten tergiur kali hingar-bingarnya dunia, itulah yang menjadikan kiai kampung sekali berdoa asyhadur ruh paling caket karo Gusti Allah. Kulo kali kiai Rubai nek ngaos amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lewi ampuh dongane Pak Kiai Rubai ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan neh kok. Wis gede tuan detak diperintah keprok bareng kowe. Kenapa dongane kula kok ora ampuh? Mohon izin, ngapunten Kiai, dongane mumpuni niku enggak ampuh. Kenapa saya bilang seperti itu? Karena saya santri. Yang kedua, kula nek ndonga ora ampuh kanggo panjenengan karena lambene kula nek ceramah sih sering arep-arep amplop. Niki sing marake dongane kula ora ampuh. Maka ngapunten dari keluarga besar Muhammadiyah ataupun LDI ataupun organisasi keislaman yang lain, kami orang NU hari ini nun sewu nek jenengan meriksani berita TV ataupun media sosial, NU yang di atas sedang keterpa angin. Tapi saya harap bagi keluarga besar organisasi Nahdlatul Ulama, jenengan kita-kita ini yang NU di bawah ora usah mawi ikut campur macam-macam. Tetap rutinan, muslimatan, fatayatan, istighozan, manakiban, mujahadahan, tetap panjenengan derek bibaan, tetap albar janjian, tetap panjenengan ngelakuakan rutinitas kita orang Nahdliyin. Saestu amargi ngapunten zaman ngeten niki, maka dengan adanya NU yang di atas lagi keterpa angin, ini adalah momen yang pas untuk menjadikan kiai-kiai kampung role model. Kita jadikan justru kiai-kiai kampung niku idola kita. Loh, jenengan ki aja nyepelekke karo Pak Kaum. Nun sewu nggih nek Pak Kaum niku kan derek pegawai kepemerintahan kelurahan. Pak Kaum niku nek cara daerah Tegal Pemalang nyebute lebih. Menawi teng daerah Cilacap nggih kula nyebute Pak Kayim. Menawi teng daerah Jawa Timuran nyebute Pak Mudin. Menawi teng Temanggung nggih mara sepuh kula Khidal Kiram Romo Kyai Haji Usman Ridho. Cilik ireng rongos ngene iki mantu kiai. Guyum ora sing ngece. Mbak Elek guyu ngece banget. Batin kadar kiyaine mantune kiai kok pamer. Tenggene mara sepuh kula Temanggung nyebute Pak Kaum. Cara mriki napa nggih? Oh Pak Lebih. Berarti panturane apa Pak? Oh Mudin, mboten Lebih. Jenengan Lebih. Wong endi sampean ki? Wong kono. Wong kono karo kene beda nyebute Mudin Lebih. Apa? Lebih. Mudin oke. Pak Mudin, Pak Lebih niku adalah minimal pernah ngaji teng pondok. Minimal pernah nyantri. Mula nun sewu Pak Kaum utawi Ustadz kampung niku antuke bener-bener ngabdi ting masyarakat niku nganggo ngilmu. Jajal nek Pak Kaum, Pak Mudin, Pak Lebih kok ora pernah ngaji, ora pernah mondok. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem piye jajal.
Repot niku dingilmuni. Mula josok nyepelekke barang-barang sing ketoke sepele, maka saya sampaikan dengan momen ini dengan saya berbangga, Kiai Kampung niku asyhadur sekali berdoa niku caket kali Gusti Allah ditongake. Mudah-mudahan guru-guru kita senajan Kiai Kampung dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah. Kita nderek keluberan berkahipun, bejo mulya donya akhirat Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku pulpen nggak masalah karena kula mboten nonton niatan mucali panjenengan tapi niat kita eling kenilingan. Ngaten nggih Bu nggih. Celengane swarga yang pertama ikhfaus shadaqah. Sebelum lanjut kula nyuwun bantuan kali panitia ini mejana boleh digeser saja nggih. Ke belakang saja ngapunten ingkang kathah. Soalnya niki kula lek ngaji biasanya karo playon. Nggih teng andhap mawon nggih. Monggo niki ana jeruk anggur-angguran karo kelengkengan monggo. Dipindah rumiyin jeng ngapunten nggih diandhapaken mon mboten apa-apa. Nah, alhamdulillah. Soalnya niki panggungnya rasanya rada pating kerembut barangan niki. Ditak sebelah kanan mendusule sebelah kiri. Matur nuwun sangat Mas-mas panitia. Oh, Mas grup Rebana. Pancen nek santri ki pengertian tepuk tangan sih ya Allah. Matur nuwun. Rahasia lek disawer jebule pengertian pancen. Nah, ngene iki ketok ya Bu ya. Matur nuwun niki bagi-bagi ana kono nang kene, ora nang dhuwur salon ora, Bu. Wedi kirane mumpuni dadi biduan malah repot. Shallu ala Nabi Muhammad. Celengane swarga yang pertama ikhfaus shadaqah, sedekah diam-diam. Ikhfaus shadaqah, sedekah yang disembunyikan. Memang Gusti Allah dari salah satu sifatnya gini ku al-ghani yang artinya Gusti Allah memang maha kaya raya. Di antara kita oleh Allah niku ada yang memang dilebihkan hartanya. Bagi kita orang-orang yang dilebihkan hartanya yang enggak kemudian jadi tinggi hati karena buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya enggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar enggak usah sombong dong. Sing tumpakane motore PCI gelangi selengen nganti tekan kelek enggak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai sewidak rolas, gak usah sombong dong. Tiap tahun umroh haji berulang kali, yang gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati yang gak usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Mat. Yang jadi kapolsek gak usah sombong Sing dadi lurah ya ora usah sombong. Lur. Kenapa enggak usah kita mawi sombong? Karena semakin kita sugih, semakin kita paham jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Aku pinter jenengan. Lah pertinyi wong sugih niku wong sing kepripun? Orang yang kaya secara aturan fikih itu belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dino sebulan, hasilnya ketemu piro dibandingkan dengan jumlah pendapatan per bulan. Kok iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Contoh, kanggo blonjo kebutuhan dapur dino-dino. Tuku brambang misin uya nyangoni bocah sekolah setor listrik setor arisan tuku gas LPG nggo kondangan nggo urunan arisan nggo urunan pengajian yo apa podo-podo ibu rumah tangga. Dalam satu hari jatah belanja ibu-ibu Kelurahan Jatisari itu 300.000 rupiah per hari. Kok 300.000 per dino ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Pancen wong wedok Jatisari ora kena diajak kompromi. Bisa nek matur jatah belanja sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben make dugi dalam jenengan jatah belanjane karo suamine ditambahi. Jadi ora mungkin. 300.000 per dina kira mungkin. Oke, satu hari jatah belanja 100.000 cukup. Jawah napa, Bu? Oke, kirane sing beto payung-payungnya diagem monggo. Ingkang beto putra alit monggo langsung mados lokasi ingkang teduh sekeca. Nah insyaallah menawi kok Jawa rada ageng
Panjenengan pinarak wonten ing serambi Masjid Jami Jatisari parang mboten nggih Ustaz Heru? Parang nggih nun sewu. Jadi karena memang panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan makhluk gunung sing rawuh menika melebihi kapasitas. Menawi tes namung grimis alit mriki mon mboten masalah. Tapi kok menawi Jawa ageng sumangga panjenengan saged pinarak wonten ing halaman serambi teras wonten ing Masjid Jami Jatisari. Kanthi grimis menika monggo panjenengan sedaya kanthi maos sholawat kali panjenengan persiapan ingkang ngasta payung diagem ingkang beto mantol nggih mantol diagem sumangga pun paringi berkah murah dinten menika alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa da'iha wa afiyatil abdani juwe putra ingkang saleh-saleha wong tuwa ikhlas nafako bersih lan taat ibadah angin kasab kalike wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake lan dunya akhirate dadi ya wong tuwa pelindung nglakoni kewajibane irma Allahumma sholli wa afiyatil wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallu ala nabi Muhammad sing kenging tetese grimis dalu menika mugi-mugi sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sing deleweran keringete, delewer banyune nganti blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane. Blobor penyakite. Amin Allahumma. Pak operator niki radi mambu gosong-gosong aman nggih. Nggih. Kawit wau nggih. Nggih, sekedap santai-santai. Niki sound system niki. Sebelah kiri ngapunten, nun sewu niki rada ada yang konslet niki ngapunten. Sebelah kiri kula niki ngajeng panggung nggih. Nggih, pantesan kawit tau rada mambu bakaran sosis ya Bu ya. Heeh. Jar kula bakaran sosis kono, ternyata mriki nggih. Matur nuwun Mas operator, monggo kalih saged dipun cek rumiyin. Nggih, lha niku Mas wis nang ngandhape panggung kerundukan ngono kuwi ya. Ah lha niku kerembut-kerembut Mas wis nang jero iki. Ya. Nggih. Operator sound sistemnya dari apa ini namanya? Audionya? Mitra Jaya. Niki nggih pun biasa tanggene Jami Expo niki. Masya Allah matur nuwun sanget. Tak sawer nggih tumbas rokok niki monggo-monggo Bu Syarifah saged paringaken menika nggih tumbas wedang mawon. Nggih saleh. Oh nggih. Namung sekedhik nggih tumbas kopi mawon nggih Mas nggih. Saleh hadra wis. Jare ku maneh-maneh ngono kuwi jare. Didelok sik aku molek nyawir piro. Kelas aku nyawir 100 ya ora pantes. Wong gaji Bu Lurah karo amplopku sepang yo gedhe amplopku barang. Nggih, namung nggih tumbas petukon wedang kopi Mas. Ngapunten sangat niki es teh. Ya es teh jumbo. Nggih. Niki saleh sound system nganti kobong. Gara-garane nopo saking semangate, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Tesi grimis. Berarti nek udan jur kita lek ngaji jur bubar, buyar. Mboten. Tetep teng mriki. Udan-udanan kabeh. Masya Allah, Jais, aku tak manut karo jenengan sing bayari aku ya manut. Mudah-mudahan nambah barokah Allahumma. Mau lagi tekan apa ya? Oh iya.
Wong sugih niku aturane blonjo per hari ping 30 dina niku 1 bulan pendapatannya hasilnya piro dibandingke karo kebutuhan harian kok iso mencukupi niku disebut wong sugih. Tadi kita kesepakatan 1 hari 300.000 kan orang mungkin ya Bu ya. Oke, 1 hari 100.000 cukup napa mboten? Kurang. Niki ibu-ibu Blackpink kurang. Jadi nek 100.000 per dina kurang. Oh nyatane gue tuku skincare, bayari online shop, gue jajan bocah. Oh ya bener nek 100 kurang. Ikilah repotnya resiko bertakun kepada ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok kiri ngono kuwi. 300 kakian 100 kurang. Ya wes sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Jatisari kok dalam pendapatan per bulan 5 juta lebih atau mendekati 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Niku 6 juta per bulan sugih. Lan jenengan sing kirane kok sewulan tesi 1 juta, mawon tesi kepotong cicilan dan tagihan. Kok masih kebul-kebul niki? Tak mundur sih. Bahaya nang kono. Cita-citanya anaknya rola sembarang. Sik tak geser mriki. Jadi sik tekan apa dadi lali aku? Kenapa mriki? Anake rolas. Oh ya, jadi kalau 1 hari 200.000 per bulan kan 6 juta. Dan jenengan yang pendapatan bulanannya masih 4 juta, sing gede syukure. Walaupun itu saja sudah kepotong cicilan dan kok nak ini mampu barang. Sik berarti neng tengah kene. Tekan apa iki dadi lali meneh. Jadi kalau perharinya 200.000 per bulannya 6 juta, maka kula panjenengan sedaya diarani sugih. Sing 4 juta tesi UMR 3 juta, rasa cilik ngati gede syukure karena guru honorer per bulan gajinya cuma 400.000 rupiah guys. Guru TK 1 bulannya gaji cuma 150 gede-gedenya 200.000 per bulan guys. Soalnya saya punya TK. TK kula ngapunten Yai nun sewu radi unik Yai. TK kami yang berasal dari Cilacap niku adalah TK Aisyah. Padahal kula wong NU, tapi TK-nya Aisyah rada unik. Gara-garanya begini, saya itu kagungan guru, gadah guru. Gurune kula menika Allah yarham almarhum Mbah Ki Marzuki. Dulu 2013 pas kula tes SMA belum ngendikan mumpuni sesuk nek awakmu direjeki tolong aku digawekno gotaan, gubukan kanggo anak-anak do ngaji. Soale bocah-bocah kok ngaji ning masjid, tenggane musola, ternyata kuwi gerujaan kadang-kadang nggawa najis. Senajan ya masjid ki mau nek ana lare-lare ya dadi tambah semangat, ning kok ya mesake marbote. Mula sesuk gawekno godaan nggo cah-cah do ngaji. Kula nggih, bareng kula juara teng Indosiar, memang alhamdulillah kula sampun tumbas sak tanahe, tak bangun ke gedunge, jur karena kiai kula mboten wonten, karena kula nggih tesi alit, bapake kula nggih sanes kiai, cuman tukang ngarit. Kula pasrahke gedunge teng masyarakat. Monggo badhe nggih acara muslimat, kegiatan Ibnu PPNU Pemuda Karang Taruna sak piturute monggo. Tapi ternyata wekdal niku ngapunten Kiai dari NU itu responnya agak lambat, padahal pun kula pasrahaken. Sing akhirnya kula jorke mawon gedunge, sing akhirnya dari Muhammadiyah datang ke tempat saya. Mbak Mumpuni, kula mireng menika gedunge panjenengan dipasrahke kangge masyarakat. Kami TK Aisyah kebanyakan murid tapi kurang kurang gedung. Maka kula suwun umpamine kok gedungnya panjenengan kami pinjam untuk mendidik anak-anak TK Aisyah boleh atau tidak. Akhirnya kula musyawarah kali keluarga. Setelah saya musyawarah dan menghasilkan saya sampaikan kepada Aisyah. Ngapunten Ibu, kampung saya pribadi niki wong NU. Dan kampung kami niku 99,9% niku NU kabeh. Yang LDII cuma 1 keluarga dan yang Nasrani Kristen cuma 1 keluarga. Maka ngapunten, kalau panjenengan mau menempati TK kami, saya punya ajuan yang ingin saya sampaikan. Walaupun gedungnya nantinya disebut TK Aisyah,
Tapi kalau suwun gurunya dari Muslimat NU dan amaliyah yang diajarkan adalah NU. Saya juga bilang ngaten. Saya kira nggih ngapunten, Aisyah badhe mundur. Tapi Aisyah malah menyambut dengan senang. Mboten napa-napa Mbak Mumpuni. Justru niku saya ini malah adalah satu kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah. Kersane NU dan Muhammadiyah selalu bersinergi. Jadi TK-nya Aisyah, gurunya Muslimat, dan anak-anaknya dididik secara amaliyah NU. Alhamdulillah sudah 6 tahun ini kalau meluluskan anak-anak TK Aisyah tapi beramaliakan NU. Matur nuwun wis keprok barang ya Allah. Rasane koyong lepeki dara sampean kan. Kula nyuwun tangane muga-muga istiqomah nggih Bu nggih. Karena ngapunten Kiai, mungkin panjenengan dulu ibu-ibu masyarakat ada yang pernah lihat saya di Indosiar mbiyen 2014. Jujur saja sedikit saya informasi 2014 niku teng Indosiar lomba dai tingkat nasional. Kemudian 2017 masih teng Indosiar tapi radi naik sedikit tingkatnya Asia. Dan salah satu informasi ngapunten satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yekti. Ora pamer wong informasi. Lah mungkin itu prestasi saya tapi kan 11 tahun yang lalu. Dan sekarang bareng kelompok dewasa malah saya berpikir prestasi yang lebih berat adalah mempertahankan gelar juara. Karena ngapunten di Indosiar itu setiap tahun khususnya kalau bulan Ramadan ada yang namanya aksi Indosiar. Akademi Syiar Indonesia wonten Indosiar menika setiap Ramadan. Niki mawon mumpun dibuka audisinya. Jadi setiap tahun itu melahirkan juara 1 lomba dai. Harusnya secara logika saya niki tenggelam, kalah kali juara-juara yang masih anyar, yang masih fresh grace. Tapi alhamdulillah Gusti Allah ngersake lotesi diparingi amanah kali masyarakat untuk ngaos. Sehingga prestasi saya menurut saya hari ini adalah saya dikenal sebagai orang yang beramaliyah NU, tapi saya sering ditimbali oleh Muhammadiyah untuk ceramah kali warga Muhammadiyah. Atur nuwun meneh. Nyuwun pantunganipun Yai. Mugi-mugi istiqomah kula sesarengan. Karena dewasa itu menurut saya adalah ketika kita berbeda paham, tapi kita tetap bijaksana, tetap adem, ora samawi sewang-sewangan, insya Allah malah niki dadosaken Indonesia tambah makmur. Allahumma amin Allahumma. Lanjut malih sehingga kula pernah diundang ceramah kali anak-anak TK. Sehingga pas kula ceramah nyeramai bocah TK, ya Allah Bu, bocah pating pecicil banget Bu. Ono sing rebutan wedang, ono sing jambak-jambakan, ono sing salto karo kayang jajal Bu. Nembe salam niku. Akhirnya kula matur karo gurune, Bu Guru, pripun kula badhe ceramah jajal. Mau bocah pating pecicil ngene iku kok diceramahi. Coba niki dikondisikan dulu. Akhirnya gurune maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh Bu. Aku batin empawange iki. Ngepasin iki tanggal 22 Desember hari ibu. Di mana nun sewu kita sebagai ibu kandung rumati anak kandung nek rewel mon kita gemes rasane Bu. Guru TK. Ketika anak-anak kita dititipkan teng TK teng PAUD, anake nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Larene pipis sing nyewok ya gurune. Bocah pingin mulih ya dijagani karo gurune. Sampai anak-anak pinter niku yo sing minterke lantaran gurune. Lah kok ibu-ibu guru TK 1 bulan gajinya cuma 150.000. DPR RI sebulan 10 juta. Arep go ngapa? Bareng-bareng ki bareng-bareng. Guru honorer sebulan ki cuma 300-400 ribu rupiah. Guru honorer. Tapi kok DPR RI sebulan gajinya 110 juta. Arep ngongap. Guru TK sebulan 150.000. Loh ternyata DPR RI tunjangan kos-kosannya saja 50 juta. Kos-kosan kaya ngap. Mendadak wong Semarang dong. Ngapa kabeh niki?
Kami niki nggak iri, kami niku nggak dengki kepada rezekinya orang. DPR ono rezekine dhewe, kita yang di rezeki dhewe, cuma perbandingannya kok nggak balance banget ngaten niku. Waduh, luar biasa. Justru kita semakin suge, semakin kita sadar zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan. Tapi kalau sodakoh tidak terkait dan terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, mari sing senang sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya, baru yang OKL orang kaya. Lama sing suge tenanan, sing rodo suge, sing mandan suge, sing setengah suge, sing suge separo. Suge separo. Setengah suge berarti kan suge separo. Sing seneng sodakoh sampai ada ungkapan wa khairul sodakoh linafdil hayah. Bagus sodakoh linafdil hayah, yang bisa buat nyambung nyawa. Mohon izin ya kalau di sini ada DII, ada Muhammadiyah, sapi turute. Kami orang NU itu identik dan dikenal dengan ide-ide selamatan, ide-ide selamatan, ide-ide selamatan. Betul. Tuku motor anyar, selamatan. Tuku tanah, gawe oma, anak sunatan, mantu rabi, anak meteng meneh. Selamatan, cara mriki disebut apa ya yang selamatan? Bancaan. Oh. Berarti sami kali teng daerah Temanggung nggih mara sepe kula. Nek Cilacap nyebute kepungan. Mriki bancaan. Nek bancaane teng Temanggung nggih mara sepe kula niku ndamel nasi megono. Nasi megono adalah yang nasi megono Temanggung. Tapi nek nasi megonone Pekalongan itu adalah gori. Tahu gori enggak? Gori konongko beda. Gini ada kelasnya dewe-dewe. Yang masih pentil ki disebut babal. Betul. Sak kakange babal namanya gori. Lagi enak-enak dimasak kuwi. Mung dioseng tok campuri godhong sok. Walah, enake pol. Apa maning ki gori, parutno klopo, santeni, goreng gereng, nyambel terasi. Walah, iso tanduk ping 3,5. Kuwi ya Allah langsung kencot meneh ki aku ya. Wah. Kencot binti ngelih. Gori, lah sak kakange gori namanya cecek. Urung dadi nangka. Cecek cara Cilacap nyebute tewel ngono ki Bu. Lah nek tewel ceceke mateng disebut nongko ngono kuwi Yusartina. Lah gori ning gone Pekalongan nasi megononya gorina niku dicacak alit-alit sampai lembut parutno klopo bumbune kencur. Tapi nek tenggene Temanggung Magelang khususnya niku lek mastani bancaan nasi megononya adalah urap utawi kluban lembayung dicampur kacang panjang kuletno sego dadine nasi megono bancaan. Mriki mboten nonton. Biasane bancaane mriki rada sing kelasé tinggi ana slametan nasi tumpeng ayam mingkung. Sami sing ora gawe nasi tumpeng yang tidak bikin ayam mingkung ora apa-apa, itu kan hanya makna filosofi. Nasi tumpeng niku filosofine bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor minangkani urip kowe melingkar dina-dina muter. Ngibadah golek rejeki sinau, golek jodoh, ngibadah serawung karo tangga, serawung karo kanca dina-dina muter isine ngono ki tok. Ning senajan muter lancip tumpeng madhep dhuwur kuwi artine senajan muter ning bumi dina-dina pucuke madhep dhuwur kuwi golek ridone Gusti. Mulane jodone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Ditekuk, mbok nek selonjor. Nek selonjor berarti ayam ingkunge sikile semuten. Ora usah ditekuk, ora usah ditekuk. Aja. Selonjor mawon ora apa-apa Bu ya. Anu selonjor mau langsung ditekuk. Jadi anu dudu ayam ingkung ora apa-apa. Selonjor namun ora apa-apa. Dikira kula ngrasani jenengan ora. Nek ayam mingkunge sikile selonjor, lah berarti ayam mingkunge sikile semuten. Lah ayam mingkung niku sikile ditekuk kan ngene iki modele ayam mingkunge.
Ayam mingkung sikile ditekuk, kuwi nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nasi tumpeng adalah wong urip dina-dina muter golek ridhone Gusti Allah. Golek ridhone Gusti Allah ya sujud. Salat ki makna filosofine nasi tumpeng ayam mingkung. Sing ora gawe nasi tumpeng ayam mingkung kepingin sedakuan ngangge mentahan. Saniki kan digawe mentahan selamatan kuwi. Nggih Bu nggih. Marah simpel, nasi tumpengnya diganti beras mentah. Betul. Ono kecape, gula kopi teh, ono minyak goreng, tigane ndok mentah. Ayam mingkungnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate kan wa khairu sodako linafdil hayah. Sodako sing paling apik niku linafdil hayah, sing kena kanggo nyambung nyawa. Sampai jenengan gak punya nasi tumpeng, gak punya ayam mingkung, gak punya mie instan, sampai panjenengan gak punya ilmu, gak punya derajat pangkat untuk sodako, gak usah jenengan cilik ngati. Hanya di agama kita, agama Islam, sodako niku paling murah. Saking murah sodako sampai kanjeng Nabi dawuh tabas sumuka senyume panjenengan wiwajahi akhika kepada saudarane panjenengan laka sodako senyum tok niku sodako asal rasa senyum dewe senyum sing disodakoaken niku napa? Grapya, seneng takon, seneng nyapa, ketemu wong minimal yo manggut karo senyum. Mumpuni niki wajahe memang judes dasare. Aku lo saking penjuron lahir pancen raine kula iki judes. Meneng tok niku kanca padha wedi. Ora masalah nek pancen saking orok, saking penjuron asale pancen wajahnya wajah judes ndak apa-apa. Ning ketemu wong takon. Ketemu wong kanca ya nyapa, ketemu tangga ya senyum minimal sumeh manggut. Ngono, dadi ra ndek dhuwit, ra ndek bondo nggo sedekah nyengir. Aku langsung praktek jenengan karo kula. Sedekah sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah. Dengan ayat Al-Qur'an kanthi langsung ing tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Ternyata sedekah yang diumumkan niku baik. Halo, masih sadar? Ya, soalnya nek payungan ketutupan mantel ngantuk kan rakonangan. Yo ngantuk pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Malah kula nembe sumur ana kloso munggah sirah barang. Ora apa-apa, sae, kreatif. Kuwi ana dalile. Wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekke barang sepele karena bisa jadi hal yang kita tidak sukai malah justru diridhone karo Gusti Allah. Contoh, niku kloso tiker dituku regane 5.000, betul. Lah rego 5.000 ki kloso kok dituku malah dijagongi. Jajal. Barang dituku kok malah dibokongi. Asor derajate iki kloso. Dituku malah dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Ning bareng udan bekas bokong kok munggah sirah. Artinya kita niki tidak boleh benci kepada orang yang dibenci dengan begitu amat sangat. Karena sewaktu-waktu mesti kita butuh karo wong sing dibenci kuwi mau, betul? Oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Wong kene senang banget dela-dela keprok wong kene. Karena memang kita niki mboten pareng nyepelekke karo wong. Karena mbok pilih bisa jadi wong niku wau ternyata wali jebule. Ora wali ben, ora wali murid. Oh wali di barangan. Waline Gusti Allah sing ternyata lek ndonga menika ternyata dipun ijabah karo Gusti Allah. Sebagai salah satu contoh pangandikane Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ternyata mbiyen Kanjeng Nabi niku badhe nyolati salah satu jenazah, arep nyolati niku sawetawis ditunda lek nyolati. Lah ternyata Kanjeng Nabi nunda salat niku nunggu ngentosi genep 40 wong sing nyolati. Ternyata tujuane Kanjeng Nabi menika adalah embok jere sapa? Saking diantara 40 orang menika ada sing nyolati jenazah niku, sing nyolati wau adalah wali. Bayangno, kurang nabi nopo Kanjeng Nabi?
Kurang mulya napa Kanjeng Nabi? Jelas-jelas sak alam jagat raya piantun pinunjul kekasih Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi hormat kali masyarakat kali tangga tepalih. Mula nyolati jenazah sampai ditundarin sak wetawis kangge nunggu 40 wong kangge nyolati niku jenazah. Mula ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, pilih kula panjenengan sedaya mboten pareng nyepelekne ibadah cilik. Mbok jere sapa ibadah cilik niku mau malah diridhoni karo Gusti Allah sing akhire berkahi karo ibadah-ibadah sing gedhe lintune. Diwastani nek cara Umar bin Khattab, Sayyidina Umar niku nyebute kata marido fi taati. Ojo nyepelekke barang sepele karena kata marido fi taati Gusti Allah menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Contoh, ngibadah niku kan ada ibadah besar dan ada ibadah kecil. Ibadah besar sing ganjarane besar, bangun masjid, makmuraken masjid, sholat jamaah, sholat 5 waktu, poso, zakat, umroh, haji, ibadah gede, ganjarane gede. Ibadah cilik napa bareng-bareng. Ya aku direwangi to ben ora mikir dhewean ngono ki. Gentenan wis aku gap-gapan ngos-ngosan ngene iki. Ngibadah cilik, kok kan wis disebut. Senyum karo tanggane ngono kuwi wis artina. Senyum karo tangga, ngilangke watu saka margi, mbok nganti melesetno wong, kuwi jenenge sedekah. Sedekah ya ganjaran ngibadah cilik. Ning aja nyepelekke ngibadah cilik, senajan ganjarane ketok cilik, mbok jere sapa ridhone Gusti Allah dibalik ibadah sing cilik wau. Malah berkahi karo ibadah-ibadah gede sing lintune. Alhamdulillah niki grimise ra diawet nggih Bu nggih. Jan awet banget ya utange tangga ya Allah. Semoga-moga berkah kabeh ya Bu. Teng mriki Jawa, kok teng mriko-mriko Jawa, mudah-mudahan kita dijauhkan dari wabah musibah. Dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya, tetap dadi wong sing ahlul jannah Allahumma. Lanjut mali, mau lagi bawa sapa ya gara-gara gara-gara kloso munggah sirah. Oh iya, celengane swarga. Sedekah niku diparingi apresiasi karo Allah. Ing tubdus shadaqati fa ni'mahia, sedekah yang diumumkan itu baik. Hari ini biasanya neng masjid sholat Jumat kadang-kadang bendahara masjid itu pengumuman baik niku pembangunan masjid, renovasi TPK ataupun pengajian hari ini pastikan ada bendaharanya nggih Syarifah Fatin ngapunten. Ternyata bendahara mengucap, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan agenda kita untuk Jami Expo nanggap mumpuni kita ini perlu dana sekitar 45 juta rupiah umpomo. Malah 100 juta ya Allah akeh banget ya Allah. Oke 100 juta rupiah. 100 juta rupiah ini akan dialokasikan untuk dari hari akad. Mulai dari pernikahan masal. Kemudian lomba-lomba rebana sehadiahe sepanggunge. Santunan anak yatim, lampu soklene, rebanane. Jenengan kene dibayar apa ora? Dibayar. Sound system untuk taruh sak perintilane siji meneh amplope mumpuni iki durung. Itu semua 100 juta rupiah yang 90 juta rupiah mutlak dari kas masjid dan keluarga besar masyarakat Jatisari. Yang 10 juta rupiahnya ternyata dari Pak Kiai Rubai umpamane. Rabangi apa Rubangi? Nggih, umpamane niki Pak Kiai nun sewu nggih Pak Kiai. Pak Kiai Rubai secara pribadi maringi 11 juta umpama. Lah, kan kabar-kabar masyarakat mireng kabeh. Jebule Pak Kiai Rubai niku maringi 11 juta. Yang mireng niki sedekah diumumkan adalah untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, bedidil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, koyo upil, kudanil. Karena terkadang si pelit kalau mendengar ada orang sedekah, bukannya hatinya tergerak, tapi malah nyidro karo ngololo. Kadang-kadang ini, Pakai Rubai be maringi 11 juta, masa Ustadz Heru babar blas ora maringi. Aku nek dadi Ustadz Heru, Pakai Rubai maringi 10 juta, aku ya dadi Ustadz Heru maringi 15. Tapi kadang-kadang ada orang si pelit itu jiwanya begitu. Bukannya ada orang sedekah dia hatinya tergerak,
Wis melu nyumbang ora, tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Wis ora sedekah tapi malah nyidro sing sedekah ana. Wonten. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Jajal kerudunge warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ya sampean barang ora kur mumpuni tok. Aja sok ngaran-ngarani. Dadi anggere wong pelit ora gelem sedekah malah nyidro biasane kerudunge warnane ireng, klambine warna ireng. Mulai spesifik ya jenengan ya. Oke, wonge jagung apa ngadeg? Ngadeg. Baru kali ini. Ana pengajian dan bunya ini gue tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal lek kula tersinggungan mikir tak gletano tak tinggal muli wong pelapis tak tampani. Maka sodako kalau diumumkan itu boleh. Untuk apa? Untuk sugesti. Kangge rangsangan. Supaya si pelit-pelit menika wau njur atine tergerak. Nggih siar nggo rangsangan. Tapi memang rada samar-samar. Karena nek sodako diumumkan hanya kita sendiri yang sodako dan Allah saja yang tahu. Maka lanjutannya pangandikane Gusti Allah, sodako diumumkan itu baik. Tapi jauh lebih baik diam-diam. Ning jenengan yo ketika adong pamane wakil gubernur tidak datang, tapi kan sumbangannya datang. Nggih to, Bu? Yo kula jenengan mireng berapa jumlahnya ndak masalah, itu kan rangsangan. Supaya kepada orang-orang yang si agnia kados donatur-donatur akhirnya terangsang kayak malam hari ini. Lah kula jenengan yang tidak punya uang sebesar itu untuk diumumkan, ora usah cilik ngati, kita punya celengan swarga. Yang masjid nyangking 5.000 cemplungake tenggene kotak amale Jamik Jatisari. Ana sing weruh, ana sing weruh, yo jenengan niate ikhfa sedekah. Celengane swarga dengan cara sedekah diam-diam nyanggone cah yatim. Aja mung Muharram tok nek karo cah yatim. 2 minggu sepisan lah jenengan tuwi karo nyangking 20.000 utawi ngarepake Syawal, ngarepke bodo. Jenengan malah justru tenggene cah yatim. Tidak hanya di Muharram, malah nek pas nenggene Syawal anak-anak niku biasanya anak yatim kadang baju mawon mboten saged ketumbas sak piturute. Monggo Ramadan akhir jenengan tindak tenggene cah yatim karo nggawa dhuwit sing rada akeh. Jenengan bisik-bisik karo si yatim. Duh, aja ngomong karo sapa-sapa nek aku sedekah karo kowe. Aja ngomong karo Pak Lemo. Nek wadul karo Pak Lemo malah mengko dijaluk karo Pak Lemo. Malah kok daftar judi slot malah repot. Sapa kuwi wis duwe celengan swarga nyanggone rondo ning aja rondo nom Pak Ustaz Heru non sewu rondo rondo tuwa tanggene rondo tuwa karo nyangking sembako sak berase ana pirang kuintal ngono kuwi dibeto tanggene Mbah Rondo. Mbah Rondo aja ngomong sapa-sapa, aku sedekah karo sampean. Nek ngomong karo sapa-sapa mangka kuwi beras ditol kilon karo putune sampean. Barondo cap matur nuwun ya Kiai Heru ya. Ujar kula nek Mbah Rondo kados kula niki boten kebagian jatah wong ujar kula Ustaz Heru senenge karo rondo kempling. Jebule kula boten nyono, boten nyangka ya. Ustaz Heru ketua DKM Jamik Jatisari ya. Kasa tindak rawuh tenggenan kula ya matur nuwun ya. Ustaz Heru ya. Ya ngapunten kula wis tuwa ngene iki jarang mangkat nering masjid soalé ya ngertos dhewe. Ngangger wis tuwa iki ngajak sedelo dengkule kenceng. Kempole manteng ngene iki ya Allah ya Rahman. Jenengan rasa mawi guyu sesuk do ngalami kabeh. Pancen wong angger wis do ngene iki ya rasane ora karu-karuan. Ngomong ngene iki yo angel. Wong agak angel-angel nggone ngomong malah dikeproki ngono ke ya. Wong Jatisari mijen pancenen ya. Niku jarene surat Yasin wa man nu'ammirhu nunakkis fil khalqi, wong angger didawake umure pancen
dikurangi nikmate. Maka kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batroknya. Waktu muda puas-puasin, karena kalau udah tua tinggal bongkoknya. Puas-puasin nggon ngapa? Nggon ibadah. Soalnya jenenge urip niki ya ora ngerti, isuk jogging lari pagi, sorenya diantar ke kuburan kan kita nggak tahu. Dan ternyata Gusti Allah kenyabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaan nih. Sing biasane maksiat rata-rata tidak paringi umur rada dawa. Matine ya rada angel kowe. Soale napa jane Gusti Allah saking tresnane karo hambane, dinteni iki kapan tobaté iki Kang Sarmin jajal. Nek wangsane ngibadah ora gelem ngibadah, ahline maksiat dinteni karo Gusti Allah. Kok tetap masih berkecimpung di maksiat, matine pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah, Allah pun akan ngambil nyawane pas lagi ngibadah. Kados wingi niki kula tenggene Temanggung kathah sanget kiai-kiai sepuh ingkang kapundhut dadakan boten mawi gerah rumiyin. Kados kala wingi wonten ingkang nembe badhe ngimami salat asar niku. Jer langsung gleyeng mantan rektor Inisnu wonten Temanggung dan niku badhe ngimami salat asar. Ternyata njur gleyeng dibeto teng griya sakit ternyata pun sedo. Allah akan menyabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaane. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, sing senenge salat jamaah dipundhute karo salat jamaah, sing senenge maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran, sing seneng zikir dipundhute pas lagi maca zikir, sing seneng maca sholawat dipundhute maca sholawat, pas seneng poso sunah dipundhute pas lagi nglampahi puasa sunah, sing biasane ceramah yo matine karo di ojo gugupen. Aku cita-citane anake 12. Ning Gusti Allah ki ora mriksani nek wis wayahe jatah sedo. Kula pandhasdaya mboten saged nyangka, mboten saged nyono. Mula kenapa? Ayo ndek celengan swarga yang pertama, ikhfaus shadaqah, sedekah yang disamarkan. Yang kedua, celengane ngajine nganti jam 1 kan? Ya mung takon tok aku. Yang kedua, celengane swarga nggih niku wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Tapi bukan musibah bencana alam. Musibah bencana alam niku justru harus diviralkan. Kaya to, tadi sudah ada gerakan infak keliling nggih Bu nggih dari keluarga PPA. PPPA. PPP. PPE. Ya, ternyata sodakonya yang sebagian akan dikirim ke yang kena bencana alam koyo Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara, kemudian sebagiannya untuk masjid. Matur banun sangat. Karena ternyata sampai hari ini kula panjenengan meriksani wonten media sosial banyak daerah-daerah yang masih terisolir. Dados menampi bantuan tapi ternyata karena terisolir tidak bisa disampaikan dengan baik amargi napa dalane ingkang memang putus lan sak piturute. Maka kalau Anda ingin bersedekah bisa lewat PPPA atau bisa saking lazisnu. Saya pribadi menawi bencana-bencana alam pancen kula mengamanahkan kepada lazisnu. Malah biasanya kalau di lazisnu niku ada langsung sertifikat supaya kula panjenengan lebih mantep bahwa tidak akan mungkin diselewengkan tapi langsung disalurkan dengan baik. Jenengan yang nun sewu ingin berdonasi kok kepingin bantu teng mriku masih sangat perlu air bersih. Kemudian baju-baju layak pakai. Kalau Anda ingin berdonasi baju, saestu kula sarankan baju yang masih bisa dipakai. Jangan niatnya malah buang gombal. Wong baju burkat, nggo kondangan tahun 2014 sumbang-sumbang no. Akhirnya memang kebanyakan wong wedok sing donasi, wong lanang-lanang ning tanah bencana nganggo daster. Nganggo gamis sak jilbabe barang tinggo. Memang terbukti ya ora wong wadon kene ora wong wadon kono iki padha bae. Baju ki 7 lemari. Ngonten si belanja online shop, mau nih dik-dik seragaman. Muslimatan seragaman, panitia jamik seragaman, kondangan seragaman, senam seragam nganti ngerumpi ya digalkno seragam kok wong edan sama iki ya Allah. Baju 7 lemari mangkat kondangan kok ngakune ra ndek klambi. Ki delok wong lanang-lanang ya Allah ketra nggo 17. Klambine siji kuwi mawon klambi siji multifungsi. Sing nggo kondangan hajatan takziah nggo Jumatan nganti wingi adol pitik nyang pasar. Klambine kuwi mawon, kadang-kadang klambine gambare obat semprot. Ya pantes mawon sing tanah bencana wong lanang malah nganggo gamis. Soalnya ora kebagian. Jadi saya kalau maringi pirsa kalian jenengan, saya mohon bajunya yang layak pakai. Kemudian mukenah
Lajeng wingi nembe mau nonton sing donasi Al-Qur'an karena teng Aceh niku wong sing do ahli ibadah butuh sangat Quran karena walaupun kehilangan harta benda, kehilangan keluarga tercinta, tapi mboten kehilangan iman takwa mereka sangat butuh mukena yang layak pakai. Nun sewu nggih, jangan mukena bodol, mukena sing layak pakai mesake. Wis lagi keterjang musibah, kok mukena angel dinggo sing mengsol sing bolong sak pitur teh. Aja. Aja sing kolore molor barang aja. Jadi sing apik-apik diparingaken mereka. Kemudian ada pempes sak piturute, ono makanan yang langsung makan. Karena mie instan itu saking katae kompore ra ono gase keli. Lah akhirnya mie instannya diremuk, mesake to Bu mangan mie langsung diremes mawon. Maka roti-roti kering ataupun kue-kue basah tapi yang durasi expirednya mungkin 9 sampai 10 hari kan modele ono. Maka monggo jenengan sakit menghubungi PPPA lazismu lan sak piturute sumangga rasane saudara kita wonten tanah Aceh ora usah mawin dadak diwarai kok sabar. Nek kok sabare ngungkuli kula jenengan. Sabare mriku luar biasa. Sampai nopo glondongan kayu sing padha keli niku wau malah sakniki didadekke nggo gawe omah darurat. Sampai daharan-daharan menika ana, duren-duren do keli ya akhirnya didahar. Sampai mesake niku adalah masak nasi ngangge air banjir. Karena memang air bersih sangat dibutuhkan. Yang terpenting adalah kita pantau pemerintah, rasanya tetap menggelontorkan dana dan memulihkan tanah-tanah bencana. Mudah-mudahan kita Indonesia dijauhkan dari pemimpin-pemimpin yang dolim. Amin Allahumma. Maka yang disebut wakit manul musibah, menyembunyikan musibah dalam musibah pribadi. Tentunya aib. Terkadang hari ini musibah pribadi secara online ikut disebarkan ke media sosial. Digawe caption, gawe status, gawe story, sampai-sampai digawe film. Dan iku film Ipar Adalah. Ya ku apal kabeh jenengan. Kula malah dereng nonton blas kula. Rawani aku ndelok Bu ya Allah. Nggambarke niku ndelok tok ya Allah. Jangan sampai kita niki seperti demikian nun sewu punya musibah kok malah difilmkan. Nun sewu, wakit manul musibah menyembunyikan musibah. Lah kenapa? Pertanyaannya kok Gusti Allah maringi musibah? Kenapa Gusti Allah maringi ujian? Karena kita niki wong-wong sing sekolah, mulane diuji. Sekolahnya kita apa? Salat 5 waktu, maca Quran, zakat, poso, kelakuane apik, zikir, maca selawat, eling karo Gusti Allah. Niki ngaji lagi sekolah. Nek sekolahe pinter, rajin mangkat terus, mestine ketika ujian garape pinter. Nek ujian garape pinter, lulus dong. Jadi hambane Gusti Allah. Tapi anehnya teng masyarakat Indonesia sekolah mau ora pernah. Sing dimaksud ora pernah sekolah salat gak pernah ngambah masjid babar blas, pengajian radoyan ngomongnya Allah wa ta'ala sifat lusne padu pamer pelit medit beditil bakil kucren jelantir koyupil kudanil. Ngambah masjid setahun sepisan salat Idul Fitri tok. Sing akhire napa ketika diparingi musibah kok dheweke ngucap ya Allah aku salah opo? Kula dosa napa? Dene kok ujiane kula berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren kuwi. Wong sing ujian ki wong sing sekolah. Kangge napa? Meningkatkan kualitas iman. Gusti Allah pirsa endi wong sing sekolah karo sing ora. Pramila ketika ada musibah kita terima dengan sabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Mumpuni ngapunten saya niki orang yang mentalnya niku tipis. Mentalnya setipis tisu malah kula. Nek kula kena musibah, kula mboten saged saya terima sendiri. Harus saya share kepada teman saya. Boleh di-share kepada teman Anda, tapi milihlah orang yang bisa menjaga amanah karena mental orang itu tidak bisa disamaratakan. Ono wong gede dolan cir kuning urunge bangir kumisen jelabet kaya tambal dadung sapi. Sikute kaya petel, garesake bantalan ril sepur. Tapi kekomong sithik karo tanggane, langsung setruk rambutnya rontok gering taunen. Wadah lawake kaya preman tapi hatinya Hello Kitty. Kita tidak bisa menyamaratakan mental seseorang. Apalagi kasus hari ini adalah satu isu nasional, bahkan internasional. Buteng dunia niki ternyata lagi rame penyakit itu tidak hanya menyerang jasad, tapi ada yang namanya penyakit mental. Ono wong ora kuat mikir, sing akhirnya setruk sak piturute. Maka ketika kalau ada masalah, apakah boleh bercerita kepada orang lain? Boleh. Tapi milih wong sing iso njaga amanah.
Aja critane karo wong sing lambene ember. Mriki wonten wong kerudungan tapi lambene ember wonten. Wonten. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Ujung-ujunge nyong maneh sing nggo tumbal karo jenengan. Boleh cerita, tapi kepada orang yang bisa menjaga amanah, wakit manul musibah. Kita menerima musibah dengan cara bersabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Yang ketiga, langsungan mawon iki nggih Bu nggih. Sekarang jam berapa sekarang? Sekarang jam berapa? Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Jatisari. Oh, jadi di Jatisari jamnya mundur. Berarti Jatisari pinter ngapusi. Jam songo. Kula munggah ya jam songo. Yang ketiga, celengane swarga wasilatur rahim. Silatun kuwi nepungake rahim ki welas asih. Dadi wong sing seneng nyambungke tali seduluran kuwi duwe celengane swarga. Tentunya remung nyambung tapi yang njaga pasederekan baik kali sesama NU, kali Muhammadiyah, sampai lintas agama. Monggo sing tansah guyub rukun niku ndek celengane swarga. Dan yang keempat, yang namanya celengane swarga adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billah niku artinya ora ana daya, ora ana kegiatan kecuali pitulungane Gusti Allah. Tidak hanya sekedar ucapan lisan jur ulih celengane swarga, tapi kita meyakinkan bahwa kula niki ibadah saged sujud niki nek dudu mergo Gusti Allah ora mungkin kula iso sujud. Niki jenenge wong sing menanamkan la haula wala quwata illa billah. Sampai ya Allah nek anake kula ora ranking 1 niku ya mesti mergo rezekine saking panjenengan. Ranking 1 pun ya kekuatan daya saking panjenengan. Moga-moga ya Allah saking daya kegiatane panjenengan anake kula ya pinter ya saleh-salehah. Niki wong sing iso menanamkan la haula wala quwata illa billah, khususnya niki tenggene bulan Rajab, kata-kata maos baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Tandurane swarga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sepisan malih. Subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil Sallu ala Nabi Muhammad. Jam 10:30 lewat. Kalau mau jam 09.00 kita 11 berarti ngajine sejam 30 menit. Ketimpun cukup nggih? Ya Allah, wis kudanan mon tetep dereng cukup. Sing raos dereng cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup nanggap dhewe ngono. Saling ngapunten Kiai wau rencang kakunge kula niku titip pesen kali ketua panitia Syarifah Fatin niku supados lek ngaos minggahe kasik mawon. Lah akhire wau panitia ngendikaken kami menyesuaikan karena Pak insyaallah Pak Wakil Gubernur sakjane badhe rawuh. Ngaten niku pancing ngendikane, tapi kalau wingi sampun rawuh sehingga memang hari ini namung dipasrahke kali para masayih kersane amberkahi pengasan dinten menika. Ya padha-padha saene. Oh niki memang sudah 2 hari berturut-turut nggih. Alhamdulillah hari ini sudah jam 10:30 lewat, berarti ngajine wis rada suwe, insyaallah cukup sing nyukupaken Gusti Allah sing dereng cukup nanggap. Kok pinter jenengan alhamdulillah. Karena memang Desember niki jatah istirahate kula. Sesuk aja ngrinti-rinti maneh, Bu. Sorry mah, mesake aku ya kepengin ngasuk kan kepengin anake rolas aku. Nyuwun pandongane kersane niki alhamdulillah kula niku nikah nembe wingi mawon pas kula umur 28 tahun hampir dadi perawan mepet aku wektu ki Bu ya Allah. Saestu niku arep dadi perawan mepet. Alhamdulillah udan meneh kan. Niku. Iki pletik-pletik dikirane ora perlu aku.
Ya mboten nang mriki ora kudanan nang kiuban niki alhamdulillah. Kami lan khusus saya pribadi saestu ngaturaken ageng panuwun saking keluarga besar Jamik Jatisari ngontonaken pengajian yang begitu meriah. Saya minta tepuk tangan sebisa malih bagi panitia-panitia hari ini yang Masya Allah kontribusinya luar biasa. Kami harap makmuraken masjid tanggung jawab kita bersama. Sekedap ojo gugepen kondur. Bu, bangun masjid ki gampil. Bangun masjid ki kecil. Sebabnya napa Piai Jatisari wonge sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Teng kampung-kampung, teng kota-kota masjidnya mewah, magrong-magrong. Ini maghrib-maghrib esi petengan. Bareng ono sing adzan bocah cilik durung sunatan. Ya sasa mawon cuma mesake. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng dudu bocah sing adzan waya subuh sing adzan Mbah Kakung. Suarane ampek untune kari loro, adane karo nelongso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mesake untune kari loro, adzan subuh masjidnya longko sing mangkat. Kula memakmurkan masjid niku gampang, tapi yang susah salah kualik. Yang namanya bangun masjid ki gampang, tapi yang susah niku memakmurkan. Maka wau sampun disebutaken innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir. Dados wong-wong sing padha menunaikan salat, menunaikan zakat lan tentu walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa. Wedine adalah namung dumateng Gusti. Atur nuwun Jami Jatisari ingkang sampun memberikan contoh dan teladan. Kami harap tidak hanya hari ini, sampai kapanpun tetap istiqomah makmuraken masjid kersane dimakmuraken karo Gusti Allah. Sepindah malih tepuk tangan kangge panitia matur nuwun. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu sama ke kula suwun doa diimami kali Pak Kiai nggih. Sarifah ngapunten di imami kali Pak Kiai karena kula mboten mantun mimpin doa. Jangan terburu-buru pulang, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis muli karo nyangking sandal ngucap ning batin, lara bapakku bali dhisik wong aku rondo ngono jare. Ampun kondur min. Kula suwun saestu Mbak Kiai kangge amberkahi doa. Kula mboten mantun mimpin doa saestu Kiai. Guru kula yang sepuh kula rencang kakung kula niku ngendikaaken tidak boleh kula memimpin doa karena kula tasih sak derma santri. Kula tak nderek akhinal kiram Bapak Kiai. Bapak Kiai sini. Mboten, kula dereng mantun mimpin doa. Oh, Bu Nyai. Mbak Nyai Sofa. Monggo. Ibu Nyai Sofa kagem derek. Nek kula mboten napa-napa Bu Nyai. Sik engko malah ora bali-bali nggih. Njen. Ngapunten sangat Ibu Nyai Sofa kagem derek amberkahi doa. Saking kawula Pak Yai Mbak Yai matur rembanun sangat sampun kersa angrawi pengawasan dinten menika berkahi. Lan sedaya keluarga besar Jami Expo. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodari kali saking sandi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian ukhtinal karimah Ibu Nyai Sofa. Semoga shollu ala Nabi Muhammad.